Rene Mas. Ayo ning dalan gak apa-apa Borneo. Spesial dari security Kijing miring. Ayo ya. Monggo. Sutra. Hubang. Ayo Mbak. Oh ya. Bolon leser. Yo. Ayo juragane sapi iki juragan sapi. Ayo Mas. Kijing miring. Ayo Mas. Ala kijing miring Mas. Antek limo. Salat ngaji cagake agama Mas yo Mas. Jangono yo Mas. Ala kijing Godhong raja sing joget bagus tur prasaja ireng Mas montore Kanjeng gak mrene tak supirane aku seneng Mas kowe ya seneng Mas golek ana ngendi omahe Mas Kijing miring Mas ala kijing miring sabar godhonge karo kudu sabar ngomong aku juragane sapi ayo miring ayo Mas kijing miring Mas ting celone jare kapok jaluk meneh awan kok mangan nongko dicampur gula ayo rene wong Ya. tresno rino wengi katon nek foto Mas coba lo Mas kijing miring yo Mas ala kijing miring Mas Kradang kayune jeruk demok bokong kleru batuk dari mana katanya lintah dari sama turun ke kali dari mana katanya cinta dari mata turun ke hati ini juragan sapi Mas juragan sapi Ayo Oh, ya. no Ala kijing miring ada bakso kijing miring nyuwun ngaso aku mesake sing nyoting ngalor ngidul ngulon ora apa-apa ken olahraga lah no. nggone tanggane dhewe ya kudu semangat kok Ya, sutrai lah iya to napa meleh Pak nggih Napa tanduk napa Ah. Pak wautan kanton security kijing miring gentos bapak-bapak alon hei antre rame-rame nanjak lagune napa Pak ngudang anak sing kagungan kersa ngudang anak Once Nggih. Pak Muhammad Yusroni Muhammad Yusroni. ngundang anak tan kanton temanten Sarimbe Nggih. diaturke Wiromo Apa? Tayub Ya juragane sapi, juragan batik kene oke lho Mas. Kene ora jagong. Wis ndek bengi. Dek bengi no Nggih Pak, ya. alhamdulillah. Ya Allah. Tak Cetan kanton emang ugati ngundang anak no Nggih. ngatur Allah Akbar. Ayo Mas Yusran. Udangan Mbak Kakung. Pinarang ajeng napa pripun monggo. Ya Allah. Yau. Yo. Anak lanang Pak Yusron duwe Mas. Anak wedok Pak Yusron ya wis duwe. Bocah loro Mas tak kudange. Besok
sekolah mas dito siriyen besok dadi bocah sing wasis mane ngetan bali ngulon apa setiane kelakon takutake bocah bagus anakku sing bagus kewe dadi yo mas bocah sing tulus besok dadi bocah sing wesus ngalor bali idul iki awor bengi wis kumpul takut tangi bocah manis anakku sing manis dhewe sekolah bisa nulis besok dadi bocah sing wasis Prabu Kresna aku dadi bocahayu anakku sing ayu dhewe didhawuhi mas kudu nggo supaya slamet rahayu mane katok bolong dipangan biawak bojone kanca pancen penak saji seswa arane bangsa sembah nuwun dan sengendang tangkantun Pak